situ bawa aku. Aja kaya ngono, Dik. Sliramu ki cilik tak gedhekke, kowe bodoh tak pinterke, kowe reget tak dusi, ya ta? Kowe kesel tak pijeti, kowe turu tak turoni kok kowe kaya ngono karo aku. Rumangsamu. Iki dirungokke wong akeh lho, Mas. Kowe kuwi bodoh tak pinterke. Heeh, bodoh dipinterke. Di sekolahke. Kowe bar udan-udanan ya ta? Kowe reget tak dusi. Biyen tak gendong tak pekeh. Oh iya, aku eling, Mas. Lah kok kowe kowe wayahe rungso turu tak turuni. Lah kok kowe kok anggere kan MC arek udut kok rasane do bawa. Mo ya wis ngono gek udut to. Iya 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 iya. Karo nak rontok. MC. Eh iki biyen tak turuni, gak soso turu tak turuni. Mangga. Tak kandake bapakku lho, Mas. Oh iya. Bapakku nonton lho iki. Oh iya iya, pangapunten Pak Wangestu nggih. Nano. Wes ke utuh Thomas, ke mau wes di sumet urung. Saya kan rasa aduh so sweet banget, coba deh Mas lihat. Ya. Rasa pamer, Mas. Rasa pamer. Iri. Gak oleh iri. Aku karo epake dhewe ben rada ngono nih. Kok sajake dipirsani wong pirang-pirang bareng nang isin. Iri, Mbak, iri. Apa budaya Jepang ki ngono kuwi? Apa kae Kakek Sugiono? Terus kae. Pirsani ki. Lamun ra. Mana Mas? Heni. Jane lambe ya mung semene. Terus? Kok nyuwara kok jane ngidap-ngidapi lho. Lah iya. Lambene. Kan jenengan ta sing ngajari. Heeh. Dik Retno ki nek nyuwara ki aja alus, mengone saithik nek suarane kok banter ya. Coba contohin dong Mas, kan jenengan guruku ta. Nah. Anu, engko aku wayahe metu jineman aja dibanding-banding ki. Kowe garap jineman penak lho iki. Kono-kono rung garap lho iki. Kepan sumending sisihmu pun Pak Parno, kinten-kinten tesis setunggal to nika. Pun lulus nggih. Kok tesis kali nggih. Ha mengke badhe ngaturke Dik Retno lumantar kula, Pak. Niki awet cilik ning gula pentah kula, Pak. Dados kula niku ngertos, Pak. Andeng-andenge Dik Retno ten pundi kula ngertos. Nang endi? Halah-halah tak omongne ning kene ya malah saru to, Dik. Dik kowe iki kok ya. Iki mbiyen cilikmu tak gendong tak pekeh lho. Andeng-andenge kembang. Sapa mau sing ngomong? Sing ngendang. Cakra biwa. Andeng-andeng kok kembar. Kowe iki kok ya rumangsamu ping kok iki. Mah aku ah. Kowe iki aja tekan kono to, Mas.
Oh, bencene cah jujur. Mangga. Mong seliramu tanah liyo dek terus nani lahir monggo menika langgampipun tak pilih. Taliasih, Mas. Loh, ki mau pangkuri noso iki? Ya gak apa-apa, seneng-senengku. Loh, ora ngono ya, Dik, iki kok ya saiki tambah pinter tambah ngeyel lho. Lho, aku sing ngajari Mbak Eva. Heeh, iki jenenge langgame Taliasih. Bawane nggih langgame Taliasih. Nah, ki mau pangkuri noso. Pangkuri noso, lah tak pilih sing ndi? Engko. Oh ya. Monggo. Hati-hati lho, Dik. Nggih. Aku nek karo iki man banget. Bye.
pun Mas Bogel, niki wau langgam tali ya. Matur sembah.